dhewe duwe putra, dijenengne sapa, Beb? Sing apik, Beb. Sing berbau alam Sing berbau alam. dijenenge puting beliung. Jadi angine banter terus kena awakmu akhirnya masuk angin bongkok kabeh nanti. Oh ben gak sumuk ya, ben gak Ben gak sumuk. sumuk. Puting beliung. Puting beliung. Nek awake dhewe sumuk, Sumuk akhirnya terus kena angin. gendong puting beliung. Akhirnya ada ISIS. Ya. Nah, ya ISIS itu alah. Kang Mas. Piye? Lek sing nomor 1 dijenengne alam, Iya, langit. manut. Lek sing nomor 2 jenenge sapa ya? Sing nomor loro dijenengke transportasi. Apa ya Darat transportasi? ning sing kepenak. Jenengke Satrio PCX. Waduh. Awe. Biatrene ya Yo, Kang Mas. Satrio PCX mesti apik ngono. Awake dhewe apa nek terus duwe anak neh sing nomor 2, sing berbau alam. Dijenenge DOS. DOS ki dienggo anu pari lho, DOS. Das apik ta? Tapi dadi dienggo giling pari ki jenenge DOS. Oh, ngono. Ya. Kok nek panen Panen akhirnya ada nyeluk DOS, Das. wong loro iki padha bledos e. Bongkol niku.